Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil huda ila yaumil qiyamah. Wa qala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Ibu-ibu jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita awali terlebih dahulu dengan membaca bismillah, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dengan kita awali dengan basmalah, Allah memberi kemudahan kepada kita semuanya dalam thalabul ilmi dan mudah-mudahan kita dapatkan manfaat yang besar untuk dunia dan akhirat kita. Salawat dan salam semoga terlimpah curahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng keluarganipun, para sahabat lan umatipun sedaya. Mugi-mugi kita kalebet ingkang benjang dipun syafaati wonten yaumul akhirah. Allahumma amin. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, wonten kajian menika kula badhe bahas tentang macam-macam dosa dan akibatnya. Nabi dawuh saking Anas bin Malik, ngan Anas ibni Malikin, dari sahabat Anas bin Malik, nganin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adzulmu salasah, dosa niku wonten tiga. Jadi dosa niku wonten tiga. Ngoten. Fadzulmun la yaghfirullah. Yang pertama dosa yang tidak diampuni oleh Allah. Enak dosa sing sapa sing lakoni ora di ngapura Gusti Allah. Kemudian wadulmun yaghfirullah, dua dosa yang masih ada ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Itu dosa sing cek enek-enek pengarep-arepe di ngapura kali Gusti Allah. Berarti entuk Pak, ya ora entuk. Semua dosa tidak boleh. Cuma ketika orang itu mungkin lalai, kemudian dia ini sampai terjebak pada dosa itu seenek harapan diampuni oleh Allah. Lajeng ping 3, wa dzulmun la yatrukuhullah. Dosa sing boten badhe dijarke kalih Gusti Allah. Dadi dosa sing boten dipun tinggal dening Allah. Alias dosa ini diurus sampai dina akhirat. Dan ini tiga macam dosa. Satu, dosa yang tidak diampuni. Kedua, dosa yang masih ada ampunannya. Ketiga, dosa yang tidak akan dibiarkan begitu saja, tapi akan diurus sampai yaumul kiamah. Kemudian apa dosa sing di ngapura menika? Fa amadzulmul ladzi la yaghfirullah fasyirk. Adapun dosa yang tidak akan Allah ampuni, nggih punika dosa mensekutukan Allah bila orang itu mati belum sempat bertobat kepada Allah. Aja nganti niku mensekutukan Allah. Ini sing teko ngene riyadoh sinten iki? Sing teko ngene riyadoh dik minggu sapa? Siji, loro, loro tok, telu. Ya. Teko. Kita udah sedikit bahas kemarin. Syirik niku enten kalih wujudipun. Pertama, yu'minuna bil jibti, nggih punika meyakini jibet. Jibet niku ajaran pituduh ya, pedoman yang bertentangan dengan Al-Qur'an dan sunnahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contohnya nggih punika mengikuti ilmu sihir. Itu melu maca mantra-mantra jupa-japu yang merupakan wujud daripada sihir. Kenapa? Karena sihir itu mantranya meminta kepada syaitan. Contoh, ini contoh lho, ora dihafalke lho ya. Sadang adine niku muni jupa japu tak tambani taek asu. Nah, niku jenenge mantra sihir. Tidak boleh kita amalkan. Ki contoh tok entuk, tapi ra entuk diamalke. Engko jenengan terus nambani wong ngeten iki. Oh. Pak idone du kon mangan. Ah, iki malah dadi sihir. Sihir nih. Ya kuwi sihir, nggak boleh diikuti itu. Kuwi ora entuk. Soalnya jangan jaluk karo setan. Ngeyel. Semua bentuk jibet keyakinan, semua bentuk nggih punika pituduh, termasuk mantra-mantra yang memintanya bukan kepada Allah, yang mintanya kepada setan termasuk syirik. Niku termasuk minta kepada setan. Lah pripun ade niku tiba? Allahumma rabban nas mudibal ba'si isfi anta syafi la syafi'a illa antu, berarti kita minta kepada Allah, ya Allah, Tuhannya manusia yang menghilangkan penyakit, sembuhkanlah ini, begitu. Nek tiba ora, kodoke mlayu ora. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuwi kebiasaan kan masalah kan, alias spontan jare ngoten. Nah, makanya kebiasaan yang salah itu ditinggalkan. Jangan mengikuti namanya jibet. Nek wis ngerti ra entuk, nek urung ngerti sik iso dibenake. Nek sapa sing bengi iki wis ngerti bangsa mantra, jupa-japu, napa pun jenenge unen-unen sing arahipun boten meminta kepada Allah itu ditinggalkan. Karena cara kita ini memohon sudah ada diajarkan dalam Al-Quran dan Sunnah. Hanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lah kalimah-kalimah niku mantra sing garane setan, sing nyembuhke sapa? Setan. Ya mari. Neng asale saka setan. Akhirnya jenengan gandeng mau pujo pajopi tak tambani tai asu, mari kabeh do muni ngono kabeh. Eta akhire jenengan terus melestarikan doa permintaan kepada setan. Oke, jelas. Wah, aku nek muni bismillah malah ora mari. Lah itu makanya dene niku napa? Gandeng dosane syirik akhirnya muni bismillah ora dikabulke. Pernah kita punkan ndonga niku kabul soalnya napa? Kita hanya meyakini Allah mengabulkan doa, bukan selain Allah. Oke. Til kontal kantil jabang bayine sindel ngetak jawil kumantil padha niku. Nah, termasuk niku mantra-mantra sihir yang tidak boleh kita ucapkan. Kuwi jenenge santet. Santet niku pisan-pisan bentet lan atau pisan-pisan gantet. Bacaan sihir itu nggih nyantet wong niku, misalnya wong rumah tangga, ya, supaya rondone kula pek ngoten to. Nah, terus kula mantrani. Tak mantrani jenenge mantra santet. Akhirnya kono bentet amzar. Terus sing wedok tak santet ben kantet kalih kula. Nah, itu jenenge santet, pisan-pisan bentet apa pisan-pisan kantet. Mudah maksudnya? Hah? Santet niku ilmu sing dilarang kalih Gusti Allah disebut ilmu sihir. Mantrane macam-macam. Tujuane apa? Sing tak sihir niku ben bentet rumah tanggane ben hancur. Terus wedoke kula santet ben katut kula. Pisan kono bentet karo bojone kalih kula kantet. Kantet niku kelet. Hah? Perkara langgeng niku urusan buri. Nek sejelas niku pun haram. Cara ngoten niku cara haram, cara dosa, sing nglakoni termasuk syirik. Kalau syirik begitu itu maka tidak diampuni oleh Allah. Maka sapa sing ngamalke sihir tidak akan masuk surga. Oke. Kula praktek ilmu sihir. Jenengan moro supados megatne si anu karo si anu. Saya mengamalkan ini, menerima permintaan panjenengan, saya udah musyrik. Jenengan lalu musyrik. Dan itu dosa besar. Kalau kemudian kita terus mengerjakan tidak bertobat, tidak akan diampuni oleh Allah. Dong. Pramila kita punika jangan pergi ke tukang sihir. Niku sing nglakoni dukun. Ini dukun niku wis dosa gedhe. Salate 40 dina 40 bengi ora ditampa, dongane ditolak karo Gusti Allah. Jangan pernah beriman dengan jibtun. Jibtun niku segala macam bentuk keyakinan, ajaran yang bukan ajaran Allah. Tapi kita percaya dengan kalimat-kalimat itu. Itu jenenge jibtun. Ning kalih ilmu weton. Nah, ngitung nek paing nilaine 9, 1 9. Berarti lahirnya paing aja dipek bojo, abot sanggane. Abot. 9 9 karo 9 dadi 18. Lah, nek sing ngepek Selasa Legi, Selasa 6 Legi niku 4. Berarti mung 10 abot sanggane. Mau digetaki yen omah jare kuwi dosa. Ora sah meyakini sing ngoten-ngoten niku. Hah? Makane emang terus ke jenenge musyrik. Nek jenengan wis ngaji kali kula kok sik nekat ngoten niku jenenge musyrik. Musyrik niku nyebabke jenengan mboten mlebu swarga, sale ora di ngapura kali Gusti Allah. Allah ngajarke nek lanang seneng wedok niku Nabi kan dawuh. Siji krana ayune, rupane, cocok apa ora rupane cocok cocok. Loro, krana bondone, rezekine imbang ora kalau sing lanang. Telu, krana nasabe keturunane. Papat krana agamane. Nabi dawuh, pilih bojo sing agamane apik, ora sing Selasa Wage apa Setu Paing. Dong. Nek jenengan sik meyakini ngoten niku jenenge meyakini jibtun. Alam tara ilal ladina utu nasibam minal kitab yu'minuna bijibti wat taghut. Tahukah Anda bagaimana pendapatmu nek wong wis diwenehi kitab Al-Qur'an, kalau Yahudi dulu Taurat, nek kok sik mengimani yang lain? Kita rukun iman kan mengimani Al-Qur'an. Nggih mboten? Lho kok jenengan malah ninggalke Qur'ane, ngimani sing liya. Berarti itu jenengan musyrik. Mensekutukan. Berarti menganggap ada Tuhan yang lain, kebenaran yang lain di luar kebenaran dari Allah. Sing biyen aja ditutke meneh. Sekarang kita udah ngaji, tinggalkan semua. Engko ndak jenengan nekat nglakoni, malah ora di ngapura karo Gusti Allah. Nek jenengan durung ngerti, sik di ngapura. Tapi nek wis ngerti ngene iki kok sik nekat, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Musibah niku. Halo. Jenengan wis dikai ngaji karo Pak Saifuddin ngantek untune entek rambutnya putih. Kok sik nekat? Sik percaya dengan weton, sik percaya dengan petung sing ditentang Quran lan Sunnah, kuwi jenenge jibtun kala wau. Niku mengke nek jenengan kula niku sedo mboten tobat, tidak akan diampuni oleh Allah. Kenapa? Anda tidak beriman sepenuhnya dengan Quran. Tidak beriman dengan sunnahipun Kanjeng Nabi. Nyatanya apa? Quran sing cetha ditinggal, hadis sing ditinggal, malah golek sing mboten kene Gusti Allah. Al-haqqu mir rabbika fala takun minal mumtarin. Kebenaran itu datang dari Allah. Jangan ragu-ragu. Nah, jangan meragukan kebenaran Allah, berarti jangan beriman kepada Allah. Dong. Jelas? Mulai saat niki ra entuk musyrik meneh. Halo. Nekat kok nek ngono dihukum nang neraka ora iso metu, aja takon karo aku. Aku wis nang surga jenengan teng neraka. Musyrik. Sesaji niku napa maksude? Nek ngajeni kula ngenteni mboten musyrik. Termasuk jenengan mengke ini termasuk syirik kedua. Ini pelajarannya dulu. Jadi meyakini ajaran yang bukan dari Quran, bukan dari sunnah, jenengan samakan dengan Quran sunnah, jenengan jaga pelihara dengan amalke. Petung, weton dengan sing amalke. Ya toh? Terus gugon-tugon jenengan amalke. Nek sura ra entuk mantu serange wingi. Nah, pengaruh ajaran si A, ra entuk mantu ki jane menghormati Sayyidina Husain, nang ditambah teng Jawa sing mantu mung nyiblorong tok wis musyrik. Halo? Jelas? Paham? Kok klemak-klemek kayak ditari rabi ini tuh. Jelas betul nih? Mbah, jelas, Mbah? Jelas. Wis tekan Mekah Madinah aja sik yakin ngono iki. Kita itu diciptakan oleh Allah untuk beribadah kepada Aku berikan petunjuk padamu Quran dan Sunnah. Ku tinggalkan di tengah-tengah kamu Quran dan Sunnah. Kalau kau bawa, kau pegang, kau amalkan itu, kau tidak sesat. Nek jangan tinggal lagi niku sesat. Oke. Paham? Paham? Neng wong niku do ngeyel. Wa idza qila lahumuttabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma wajadna 'alaihi aba'ana awalau kana syaitanu yad'uhum ila 'adzabis sa'ir. Apa artinya? Ayat 22 surah Luqman itu. Dan bila diserukan kepada mereka, ikutilah apa yang Allah turunkan kepadamu. Yang rada gelem menjawab, kami hanya akan mengikuti apa-apa yang disampaikan oleh orang tua kami kepada kami. Nah, Allah jawab, apa kowe jarepe ngetutke setan? Nah, apa kamu jan ngetutke setan? Jadi ketika orang diseru, ikutilah Quran dan Sunnah. Jawaban apa? Ndak, saya biarlah ikut ajaran bapak ibu saya saja. Apa jarep tok tut ajaran bapak ibu, padahal setan-setan kuwi mau ngarep nyeret kamu ke neraka. Itu ajaran setan. Nek kau tut ke itu, kau akan masuk neraka. Halo, jelas? Nyat angel wong Jawa niku ngomaya lepol. Jadi jangan kena ayat tadi itu. Wa idza qila lahumuttabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfayna 'alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna syai'aw wa la yahtadun. Al-Baqarah. Ya. Ayatipun nggih punika ayat ayat 200 berapa lali kula niku ayate. Jadi ini menerangkan pada kita supaya jangan termasuk orang-orang yang bila diserukan kepada mereka ikutilah Allah dan Rasulnya. Mereka menjawab, saya hanya akan mengikuti apa yang diturunkan Allah, apa yang diturunkan pada oleh ayah ibu kami. Kata niku. Dijawab, apa kowe ya arep ngetutke apa-apa yang orang tua kamu itu, jadi tidak pernah mendapatkan pituduh dan itu pun juga merupakan bagian kesesatan. Wong niku sing bener ngetutke pituduh sing bener apa pituduh sing gak ana dasare? Halo? Halo sing endi? Sing bener to? Lah makanya kita punika melu sing bener, aja melu sing ora bener. Bener. Nek kula jenengan melu sing bener, insyaallah kita punika aman. Tapi nek melu sing ora bener kita punika bakale cilaka. Ini ayat yang ke-170. Bapakmu gak entuk pituduh. Aja tok tutke, melu pituduh sing bener Quran lan sunnah. Jadi belum tentu orang tua kita itu bener. Kalau mereka mendapatkan wahyu dari Allah itu bener. Tapi ketika semua yang disampaikan orang tua kita itu bertentangan dengan Quran dan sunnah, itu enggak bener. Itu tidak benar. Kita tuh boleh, bahkan wajib ikut seruan orang tua kita selama orang tua itu menyampaikan kebenaran. Tapi nek menyampaikan yang bertentangan dengan Quran Sunnah. Satu Luqman menyebutkan وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Jadi, apa artinya? Jika orang tuamu itu berusaha mengajak kamu, ayat yang ke-15 Luqman, untuk mensekutukan yang lain dengan aku, maka jangan kau ikuti. Jangan kau ikuti. Namun kau wajib berbuat baik, bergaul dengan mereka dengan baik. Kita benar orang untuk ngetutke kemusyrikane wong tua. Neng tetap kita berbuat baik dengan orang tua kita. Kalau engkau ikut orang tuamu, berarti kau telah mengorbankan akidahmu. Semua bentuk kesyirikan meskipun saka nggene wong tua dhewe kudu ditentang. Namun kita tetap wajib berbuat baik dan orang tua kita. Contoh, mboke musyrik, ini dukun mendino. Nah, sayang kuburan golek nomor musyrik kabeh. Kita nggak boleh ikut mereka, meskipun kita wajib menghormati mereka sebagai orang tua kita. Menghormatinya bukan mengikuti ajarannya yang sesat atau salah. Dong, jelas? Luqman 15. Jadi wong tuamu tuh ngajak kamu syirik, jangan pernah kamu ikuti. Tetapi kamu bergaul aja dengan mereka secara baik. Neng jangan pernah ikuti ajaran kesyirikannya. Oke? Paham? Ini pertama, yang kedua apa? يؤمنون بالطاغوت, meyakini tagut. Apa tagut niku? Tagut niku sembahan-sembahan yang disembah selain Allah. Contoh, yakini danyang. Neng kampung ono danyangane, nggone neng tengah kampung. Terus ben suro dibancai. Tanggapne wayang. Ngubengi neng kono. Nah, itu jenenge danyangan. Jadi dengan meyakini ada Tuhan yang lain selain Allah. Nasrani itu menganggap Al-Masih sebagai anak Tuhan. Itu sudah musyrik. Roh Kudus malah disebut sebagai utusan Tuhan yang dituhankan oleh mereka, musyrik. Maryam pun dipertuhankan sebagai ibunya Tuhan, musyrik. Padahal itu sekitar Tuhan aja musyrik. Apa meneh jenengan meninggalkan Tuhan, meninggalkan Allah, lalu diganti dengan wit-witan. Diganti dengan patung. Reca gede neng gladak ngono upamane. Gitu. Terus dengan Gusti Allah diganti apa? Nah, kuburan. Nek Selasa Kliwon yang kuburan. Nggo dupa. Gitu. Neng kono tawak awan kono apa? Nepi neng kono. Meneng semalam suntuk. Nah, itu termasuk musyrik. Amalan yang sesat. Yang seperti inilah yang tidak akan diampuni dosanya oleh Allah kalau tidak bertobat. Sapa mati, matine sik meyakini ajaran yang selain dari Allah, yang bertentangan dengan Allah dan Rasulnya, kemudian juga dia masih menyembah Tuhan-Tuhan selain Allah. Meskipun dia juga menyembah Allah, itu namanya mensekutukan, ngeten lho. Dengan tasih gadah garwa. Terus senengan karo wong. Sampeyan seneng apa ora? Seneng. Eh? Jenengan duwe bojo ora? Terus bojomu demenan karo wong liya. Sampeyan rela? Eh? Lah iya. Itu jenenge jenengan selingkuh, bojone selingkuh. Selingkuh itu kan menduakan istri. Istri pertama dan istri yang kedua. Itu perselingkuhan namanya. Lo jenengan Gusti Allah loro berarti selingkuh juga kan? Kalau selingkuh itu menungso, nek syirik itu kepada Tuhan. Menganggap ada Tuhan yang lain selain Allah itu syirik. Haram, tapi nek bojo loro malah itu. Ora mulai ora iki nerangi hukum. Nah, ngayal lah ya sampean. Nek bojo loro entuk, nek Tuhan loro ora entuk. Wong lanang tok sing bojo loro iku. Wong wedok bojo loro ra entuk. Ngedang. Lah, bojoku nang omah wis kepleh-kepleh, ra apa-apa. Nah, wong wedok selama isih statuse duwe bojo, mbok bojone kepleh-kepleh ora entuk rabi meneh. Eh? Ana nang Sukabumi. Nah. Terus mau tak terangke, ora enek zina darurat, ora ono. Bojo nemang stroke, gulane tinggi, ra apa-apa, jenengan zina karo tanggane. Alasan apa? Kepeksa, ora enek zina kepeksa itu. Kepeksa itu memasalah hidup dan mati, perkara mangan. Jenengan reneng wedang, reneng sing halal, enek ciu boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, iki teh dudu ciu. Ya toh? Iki lho. Kepeksa, aja akeh kepeksa kuwi. Sekedar membasahi tenggorokan. Tapi zina gak ono kepeksa. Bojone wis udur, ra iso apa-apa, senengan dhewe. Golek cah terminalan. Lah iki. Iki dosa gede iki. Yang tidak berhubungan dengan hidup mati. Saya nyuwun sewu, nek ora zina apa mati? Eh, mati. Contoh, pamane jenengan iki ora ndek bojo, nek bojone ora iso nglayani. Apa jenengan iki nek ora dilayani terus mati? Ora to? Terus akhirnya golek liya ngono. Bojone sik urip geleng-geleng. Jangan golek cah terminalan. Dosa gede niku. Haram itu. Halo? Tapi nek jenengan bojone ora nyambut gawe, wis ra pangan, eneke tikus perok. Ang betil mang pangan entuk. Soalnya ora mangan terus mati. Nek ora zina ora mati. Jadi nah, jangan membuat aturan sendiri. Kula butuh tenan no. Lah, aku ya golek njaba. Wah. Iman kita di mana? Iman kita di mana? Pramila nek ora betah tenan di bojo ngoten iki ya pegatan sik. Ya pegat sik, rabi neh gitu loh. Aja urung pegatan kok. Nah, apa ya patut to wong lanang di wong wedok di bojo keplek-keplek tinggal rabi meneh iki? Patut lah kira-kira. Eh? Eneke enek, tapi patut ora masalah gitu loh. Nek enek ya enek gitu loh. Oh, jenenge neng enek itu ya ora masalah, lek lakone megat bojo ora iso apa-apa itu jek entuk. Cuma masalahnya patut nopo mboten. Itu loh, dong. Jelas. Jadi ingat, dosa syirik niku dosa sing ora dingapura. Kita punika meyakini ajaran tauhid, hanya mengesahkan Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maka siapa yang menyembah selain Allah, minta tolong pada selain Allah, itu sudah termasuk kemusyrikan. Terus kita sampun minta ihdinas siratal mustaqim, tunjuklah jalan yang lurus. Lurus itu dari Quran dan Sunnah itu lurus. Yang berseberangan dengan Quran dan Sunnah itu jelas bengkok. Maka jenengan jangan mengikuti ajaran, meyakini ajaran yang bukan bersumberkan dari Allah dan Rasulnya. Apalagi jelas bertentangan dengan Quran dan Sunnah. Nek sik ngakoni niku berarti jenengan sik nindakne kemus. Satu sisi iman kepada Allah, nek ora iso ninggalake kesesatan. Itu jenenge musyrik. Nek ngantek jenengan mesekutukan Allah, padahal yang menciptakan kamu adalah Allah, yang menghidupinya adalah Allah, yang memberikan kamu nyawa juga adalah Allah, dan yang mengadilimu juga adalah Allah. Kok kamu malah mencari Tuhan selain Allah? Berarti kamu tidak akan mendapatkan ampunan Allah. Kamu telah berbuat kedoliman yang besar. Inna syirka la dzulmun adzim. Dosa yang paling besar niku dosa syirik. Padahal jangan dilakukan. Oke? Jelas?